Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepala SMA Negeri Setunggal Sentolo ingkang dahat kinurmatan, para guru saha karyawan ingkang kinurmatan, para wali murid tamu undangan ingkang kinurmatan, lan para kanca kadang ingkang kula tresnani. Sumangga langkung rumiyin kula dherekaken muji syukur dumateng Gusti Allah ingkang sampun kepareng paringga kanugrahan ingkang arupi kasasaran satemah ngantos wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged rawuh ing acara perpisahan kelas 12 SMA Negeri Setunggal Sentolo menika. Para rawuh ingkang kinurmatan, langkung rumiyin kula pranatacara badhe ngaturaken menggah urut rerencaning adicara ingkang sampun dinajik dening para kadang panitia. Adicara ingkang setunggal pambuka, adicara ingkang kalih tangkap wacana saking Kepala SMA Negeri Setunggal Sentolo, adicara ingkang 3 tangkap wacana saking Wakil Kelas 12, adicara ingkang sekawan tangkap wacana saking Wakil Kelas 11, adicara ingkang gangsal selingan, adicara ingkang pungkasan panutup. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara aturaken matur nuwun lan agunging samudra pangaksama dumateng para rawuh sedaya. Mbok pilih wonten lepating atur anggen kula matur jenang selawader kali sesonderan apuranta menawi wonten lepat kula pungkasane atur wassalamualaikum warahmatullahi